Apa-apa? Salin. Sakit. Masalah. Gue nganti kenaikan aku. Apa? Kancaku ketedun, aku pilih kenaikan aku. Oke, sampun Mas Gadeng nggih. Nggih, sekalian Mbak, sekalian kembang gawe. Oh, saking Bu. Enggak saking Mbak Linda. Oh, Mbak Linda nggih. Nggih minangkani pamundutan saking Bu Linda. Kacek. Keseretenan. Sing leren sik kene. Leren sik. Mas, nek Sony kesel leren yen Mas. Sony leren yen. Ra olah leren son ki. Jenengane Aku kesel kon leren. Gini Sony ra entuk. Ya ora ngembut gawe. Oh, leren sik, leren. Terus Mas. Duduk ge minum Mimi. Ayo nok kembang rawe. Nggih, kembang Saking Bu rawe. Linda Singapura. Nggih. Menika ngersakaken kembang Kembang rawe. rawe. Dikantani nggih, Mbak. Monggo Mbak Niken, Ji, recangi nggih. sendika. Siap, Mbak. Hati-hati ngerti ning kabel barang untung ora nyaut untuku kowe mau. Lucu. Ayo kembang rawe monggo. Nggih, monggo. Yo. Ayo. sak balik wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekal tangane banjur omong mas aku tresno kowe
Wes. wes. Matur nuwun Mbak Bisa. Matur nuwun Mbak Dalang Dalang. sampun matur nuwun. Matur nuwun nggih Bu Linda sampun dipun pinangkani. Singapura sampun. Sampun. Bu Linda. Pun. Sampun Bu Linda. Pun aku sesuk tak kucing pura weh. Singapura abot banget. Oh. Singapura abot. Sesuk tak milih kucing pura weh aku. Sampun. Roden. Sampun Mas Dalang. Nggih, lapun matur sembah nuwun niku wau tesenten. Saking Pak Paijo wau napa? Pak Paijo wau. Ijo wau Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Tesenten napa wau? Gelo, Lho, Nidam Sari, Nidam. terus Napa boleh? Ngimpi Ngimpi. Ngimpi mangke karo lagu manut Pak Dalang. Nggih. Monggo. Arak pleci kuning apa kok? Wes enak. Selet-selet. Aku mulon joget tim aku gur mundur terus ora tau maju aku. Lah mergane ngopo? Aku maju ping 3 ora dianggep kayak mundur bablas. Senare kok curhat. Kok biasa. Nek kono maju sing kiper sapa? Nuku bal-balan niki lak lagu. Sesuk nek job medun neh sing Ya, hadroh kowe bos. Podang kuning. Podang kuning sapa ya? Podang kuning Mbak Saras karo tante wetane kuwi. Tante sih. Tante Umi. Oh, alah ya. Oh, tante. Nggih, tante. Saya ngene lho Pak, men ketok. Aku men ketok enom iki nek nyeluk aku tante. Tante. Ki tante kayak ki tanco. Kayak ki plase dadi kayak tanco plas. Nggih, mau Mbak Saras disepoti kali Mbak Mbak Saras Umi. kali. Yo. Luar biasa. Mbak Iya. Saras, Mbak Umi. Terus Halo, pundi Tan. kabaripun? Alhamdulillah sehat saya. Halo Tan. Halo. Halo Tan. Tan apa? Ya tante ki iki, panggilannya Tante Umi. Kasih kono. Wo. Halo wo. Iki Mbak Saras. Oh. Makin langsing aja. Kuwi Mbak Saras. Siwa Saras. Aku ki ra dong basa-basa tan bangsa ngono. Ngerti ku yo. Tante. Wo. wis nyebai. Nggih, menika minangkani Minangkani pamundutan. pamundutan. Nggih. Sehat Pak Dalang, Mas Dalang. Alhamdulillah sehat nih, sehat. Alhamdulillah sehat. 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 Oke. Kurbene ku nang wong tekon tak jawab jan. Sehat. Tak ra takon sampean. Lah wing aku ditekoni ra krungu kono Rasulullah. Mumpung ora nang wong tekon tak jawab. Sehat, sehat. Ora Sorok sing nek sing nakoni tekon. jenengan. Oh, mutungan lho. Ora mutungan aku kuwi. Iya. Kuat atiku kuwi. Iki mutung kok. Ngono. Monggo. Nggih. Tan. Oke, mboten sabowo, mboten sabowo langsung. Oh, langsung. Oh, langsung. Langsung Oke. podang kuning. Nggih. Podang kuning. Monggo.
ora krasa luyuran goleki sing tak sangka mubeng-mubeng miberang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang dawuh sampun Mbak Umi, Mbak Saras, terima kasih. Matur sembahun. Nggih. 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 Setunggal mboko setunggal pun Nggih, pinangkani setunggal mboko setunggal mugi pun dadosaken pinangkani. remening penggalih ingkang ngersakaken lelagon. Nggih, tasih malih mbok kuning. bilih Pak Dalang. Kula nusul e. Wih lah dalah. Nusul. Ada ora tampiri iki mau liwat. Dulu kono ya tega-tegane ngono lho. Gosek Aku mak teratap aku. kok Kados anu lah anu Pak. ngono iki niku. Bangkit meneh. Bangkit meneh. Aku ki pangling blas ra ngerti aku. No pangling kok blas ora ngerti. Lah aku enak-enak nang kono krungu doting begicik aku ya ora ngono to. Alah, tuh ki jam iki. Asmane Pak sinten derek pitepangan? Nggih. Nggih. Endro Sehono. Endro. Pak Endro Sehono. Ki Endro Amit Sehono, sewu. ki niki sih urip. Visipun utawi wajahnya Wajah. itu mirip almarhum Pak Sehono. Nggih. Dadose kula mak Pak trata. Endro. Saiki pupung aku ki sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat kabeh kanca warang kono. Oh, ngaten. Kalau tak donggo. Oh, Lah nggih, aku nggih. wingi ra greges-greges to. Oh. Mresake tolong nggon ra sida. Lah mergane Lah aku anggere mesake dokter le muni saraf kejepit. oh terus Ganti mrono le muni doktere adem panas. Iki piye ta aku? sing mriko sarap kejepit. Ya sing kono Sing mriko adem panas. Ki sing keri dhewe. Sing kiri dhewe gejala stroke. Oh, lah kudune jenengan resake ping 4 niku genah mboten ndek saraf. Sarape Ora, pakem iki ya. Cerita iki cerita. Cerita ngono. Dadi aku wis do mresake. Oh. Dadi doktere adem panas. Oh. Saraf kejepit. Nggih, nggih, nggih. Sing siji gejala stroke. Lah nek niki kula presake sepisan langsung caspleng Nah, PMK. penyakit Iki ya ngono meneh. Penyakit Niki ngeten sapi. Mbah Hidro. Niki ora tasih kathah pamundutan lagun. Nggih. Niki sareng-sareng kalih lagun sik dereng diaturke. Oh, ngaten. Sareng panjenengan napa sik dereng diaturke? Monggo yo penyanyine sinten Ingkang sing ngaturke Pak. lagune Dalang. menapa Mas Dalang sing dereng menika? Gelo terus enten Gelo. gelo kimpi jenten. Gelo sing neng ngendi nggonku goleki niku Nggih, kan gelone. nggih. Oh. Oh ya, Oh, Mbak. oh ya. Pak Hidro. Monggo. Mbak Nes kali Mbak Eta. Oh nggih, nggih. Ayo Mbak Eta. Ayo Mbak Eda. Ayo Dek Agnes. Ayo, ayo, ayo.
goyangane Mbak Indah karo Mbak Agnes Orang. jane. Jangan. Ra umum. Umur semua biasa. nyenengke. Piye, Mbah? Nek umur ngene iki ya akeh sing ndongake. Piye, Mbah? Dongake apa, Mbah? Muga-muga kuat, muga-muga kuat. Kuat apa nih, Mbah? Ora melu kepenake kaya ngene. Melu tenaga ya wis sudah 90%. Ra apa-apa hidup-hidup nyetrumke. Nyetrumke kepiye malah kobong. Ngecah. Kaya ngene. Sampun saking. Matur Linda. Singapura matur sembah. Setunggal lagon gelem anak wedok. Lah niki nika pojok dhewe nika sajene nika ken minggir. Jan iki Pripun? Jumbo karo Mas Dalang. Oh pripun? Jenenge Baut. Oh, Baut. Apa-apa iso mantala putra, mantala putri. Nggih. Mantolo. Mancal putra, mancal putri. Apa nak mantala putri piye? Nggih mengeten iki. Lho. Ora diksena ki dadi putri ngono iki. Wah, mboten kula kan dadi putri pisan kula wegah kok. Ya mesti kemawon. Wegah lho kok nek nganti meteng. Ora. Ora tekan niku. Mboten niki kodrate. Putri buntute nang ngendi? Oh, nggih. Kodrate dadi wong lanang. Nah. Niki bojo kula kek kula sing wedok niki sing lanang. Niku pun kodrat nggih. Dadi ora entuk ngowawahi Adat adat. nggih. Tasih Tasih wae kodrat. Nggih, nggih. Pabuntayan koyo ngene iki lho, Mbak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, kayung banget. Alhamdulillah, Metro. Aturane jan ketat ya. Wah, nggih, Nggih. demi ketertiban, demi Jos luar biasa. Dengan anak wedok ki dene wong sak desa ora oleh. Loh, kok ora oleh? Ra entuk anak wedok siji. Nggih. Wong sak desa ora oleh. Lah oleh mawon. Ya ora setunggal. apa-apa, engko tangga kan ora apa-apa. Nek wong siji sing ngepek oleh, nek wong sak desa ya ora oleh. Oh, tegese sak Oh lah desa. iya bulan umpama kowe dianu tak. Umpama kowe dipek wong sedesa ya opnam tenan kowe. Pripun Pak Dalang tasih pripun? Pripun menapa melih menika Pak Dalang? Monggo. Lewung. Yo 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 yo. Yo maju semua. Ayo maju, ayo maju, ayo maju. Was, was, was. Saka watu bali ning watu. Saka kayu bali ning kayu. Tunggal guru aja gagu. Tunggal kanca aja beda. Setan ora doyan. Demit ora dulit. Hup, hup. Ayo dinggo dolan. Semangat. Ayo dadi langsung mengguru.
Oh jarane betul. Nuwun pangapunten jadilan pun sigeg badhe kagem genduri nggih. Matur nuwun. Nggih matur sembah nuwun. Wau ninggal katresnan. Sampun. Mas Dalang niki pun telepindo. Nggih, Alias tele-tele. Oh, nggih. Sedaya pun pinangkani niki wau Pak Paijo. Podhangku ning kagem Mas Dalang mawon. Tinggi sangu. Matur nuwun. Wis Pak yo. Ha niki nggih mriksake niku mawon. Sinten? Nggih mresake sinten? Lah tambani. Lah kok langsung sehat ki piye? Tuku napasin 4.000. Kok yo ditambani. Alah butuh kok. Menggo Mas Dalang. Ah ya wis ben kono butuh aku ya butuh kok ketoke malah jero butuh kok ora kono wis ben. Pun. Anu Mas Dalang sampun. Kula kalih bojo kula pun tele-tele. Oh, nggih. Nggih, kersane pripun iki tesih napa malih? Nggih niki sampun den Oh. soalé niki lakone tesih dawa. Nggih, alhamdulillah. Masa pun rampung? Pun niki pun. Pun rampung niki kula tesih. Pun. Ajeng Nggih pengen diteruske teng gara-gara. Oh nggih. Goro-goro. Nek niki nggih. Lah niki hitungane ming limbuan to. Oh, ming limbuan to. Nggih, dadi mboten ngantos goro-goro. nek saged bar limbuan ki rampung kabeh Mas. Sampun Nggih, Pak sampun, Dalang, matur Mas sembah Dalang, nuwun. Mas Gading Pawukir. Luar biasa. Wiwitan ngantos pungkasan anggen kula caos panglipur keladuk atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangasami. Katite biasane lho Bu. Kenapa? Biasane anggere ning Pak Dalang tegel Mbah Baut insyaallah jaya. Amin. Matur nuwun Pak Gading, oh Mas Gading. Mas Nggih, matur sembah Gading. nuwun Mbah Baut. Nggih, Mbah nuwun pun lajengaken malih billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Enjing bidal kumuro saking jroning raja. Anggung ingkang pala Kaswa Prabu sananira Lir Surya Wedalira Saka ing Jalanidi rasa madangi jagat Tomungo paning
sabocah ing ukir Arbabang sumerat kring soroting surya mekolan gunung
Trung bapak trung bundar buka siti. Trung bapak trung bundar buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya Mbah Bau durung. Wis kaya Mbah Bau durung aku. Yo, wis. Yo. Turnoino panalinganiro Lacaring ratri linenggak jangganiro Diring sang dresta jumena lole blekudhuk manyar-manyar Depate. Nggih, pripun Kakang Durna? Kula sampun sami budal. Lumarang wonten Mana Krendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur. Ngaten. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten Wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu. Nggih. Neng wong topo niku laku prihatin. Kok ndadak diawat-awati niku jenenge ora topo. Niku jenenge ora laku prihatin. Pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ora bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo.
awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Pati. Oh nggih nggih nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih nggih Dek Pati. Lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu wampleng kowe ngopo lali cakepane hooh Surapopo iya Surapopo walah dalah lagi wae mlebone Walas Krendayana mentrang kowe ganti wong adeg kaya ndha siagi yo dasar kepara nyoto Kartomarma wah keparat nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu kowe mesti nganti wadya bolos gelar papan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening wah gedhe sujanamu ayo minggira kowe aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning Alas Krendayana kene bali yo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo aku ning ngene uga ngawat-awati angger sapa nggone topo wah nunggal karep mula wae kowe sumingkira ngalao gelem sumingkir wis entek budine Setyaki babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapteng alis Kartomarma
Surtayu iki Udawa